Wah, kono ngereng. Waduh. Ngerenge kok bumine horeg. Kowe tambuh marang aku. Balik ganti takon ngendi dangkamu, sapa prajekamu? Wah, ladalah. Lumuh kesosorot basane sekejap ditakoni ganti takon, ha? Tambuh marang aku iki mburi saka ing Kayuwangan Dandang Mangure kaseting Pandya Bathari Durga. Aranku Detyakala Tenung Teluh Braja, ha? Ngaku kowe sapa? Kowe arep lumaku menyang endi kowe ngambah ndiri Gantara? Ngaku jenengmu sapa? Ngaku dhisik kowe arep lumaku menyang endi? Wah, dek angel temen takon wong iki. Aku arep nuruti kedheping mripat tindaking sikilku, kowe ora kena dadak nambu wadiku. Yen nganti ora gelem bali aja takon dosa. Konangan dening ingkang rumeksa Mega Malang mulih mung kari gembung. Lho. Ing atase kowe durung prasaja jenengmu wis ngancam aku, ha? Mara tuli kowe ngaku sapa jenengmu? Lek mau mripatmu bolongna kupingmu. Nalindra pringgondani Prabu Raden Harya Gatotkaca. Gatotkaca anak Werkudara. Iya, waduh. Jenenge wis tau krungu ning wonge lagi iki aku weruh. Waduh. Brengose tegas gedhek tenan. Sekepel sisih. Wah, diplintir saka dawaning brengos disampirke kuping kiwa tengen. Wah, awake sentosa dada baune. Gatotkaca kuwi aja ngalang-alangi laguku, ha? Ora urung kuwi bakal gendak sikara ning laladan tanah Jawa, mulut mulingga kuwi bali. Wah! Mangsa kowe tak wedenono, abot aku mundi sabdaning Wang Benari. Seningkir apa yen ora? Kosok bali yen kowe ora bali aja takon dosa. Mulih mung karyaran. Lho, wani karo aku. Apa sing tak wedeni? Kapara ngarsa ora ngerti diri danding buta adoh tak bialang bedama. Cerak saut sampir ngitok kelakon remuk balungmu. Aduh kaca.
Jabala Pandhawa ya gumulung mangun siring sata Kurawa kambah kong kesra kabeh amuk Suramarta Jaya Marata amuk karebutan aku ayo kendhita hayat mimang kadang dewa ora bakal gah Nalendra Pringgandani tanding lawan dapuring buta kang kaya mengkono nyata kuwi sarep nyawamu hayuh tangiyuh ndak enteni leganing atiku katalika kaya mangkono Ditya kala tenung teluh braja ingkang sampun katriwandan hawit saking kridhaning nata Pringgandani gumlethak njrebabah ndepani Bantala tanpa minta warih nanging dupi miyarsa sumbaring Nalendra Pringgandani eling-eling buta lelembut kenal luputing pati kabranton ing mangke sigruk mrikah kaya winungu aja mlayu kadosa Kaca aja mak kiraku mung semene kridhaku opo abang opo kang katone dimakan iki kapan kita otak pamengan ora ngerti kridhaning Ditya kala tenung kula braja lakon jajah candrasa bedhamaning raksasa Barat wadukku arep waca ora kepono napa ora Adut kaca kuwi tinju kerat nyawamu karo kaca. Kurang rayet mo kelakon sirna mamadraning palugung ing tangane kota Pringgandani. Seren mamadyani
Sanya Bala Pandhawa yuk gumulung mangun siring sata Kurawa kambah kongke serkati pecah malih Ditya Kala Tenung Teluh Braja nyandak Candrasa arsa katamaken raja putra pringgondane ingkang ketaman gemenjeleng kaya den sepuhi sinawet punang Candrasa pinasanganing Bantala jinandak kita ing Tenung Teluh Braja sigra katuh jahaken wonten ing candrasanipun piyambak gumlethak njrebabah tanpa njaluk banyu nanging bawaning sipating lelembut kenara luputing pati gregah kaya ginugah aja mlayu kadut kaca Suramarata Jayamarata hayu sumbaruh leganing atiku ndak telateni wae sepira suwene tekan ngendi tanggonmu aja mlayu Gatot Kaca Kulawa Prabu gobyos riwemu kaya dineres mentas apa nggih ngaturi Wuningawa kula mentas Bandayuda mungsuhmu sapa Denawa saking Kayawangan Dandang Manguri balanipun Bathari Durga namenipun Ditya Kala Tenung Teluh Braja sira kula menang apa kalah panjenipun kula mimpang nanging elok kawontenanipun ana apa menawi pejah saged gesang malih menika wong sawangsul kados mekaten. Nggih. Kuwi buta lelembut. Alus kuwi tandinge ya kudu alus, aja tok agali nggih. Lajeng kados pundi wo? Aja mok kasari. Kaki Prabu iki ana donga panulak lelembut. Yen sira percaya, lowong kena kanggo srana nulak mungsuhmu nggih. Kados pundi donganipun wo? Kepengin ngerti? Inggih. Tirakna ya? Inggih. Adek-adekku Ibu Pertiwi. Adek-adek kula Ibu Pertiwi. Aja dibasakke wong donga kok dibasakke. Sing prasaja wis tirakna wutuh wae. Inggih. Adek-adekku Ibu Pertiwi. Adek-adekku Ibu Pertiwi. Sedulurku keblat papat. Sedulurku keblat papat. Paningaku Jatiwasesa. Paningaku Jatiwasesa. Dudu wasisaning manungsa. Dudu wasisaning manungsa. Wasisaning Kang Maha Kawasa. Wasisane Kang Maha Kawasa. Rahayu, rahayu, rahayu. Rahayu. Rahayu menika lari pundi, wo? Oh. Wong Gatotkaca kok kaya Petruk wae takon. Kuwi donga. Oh, donga. Inggih. Kula kemutan. Rahayu. Oh. Ira cah Malang keparat iki. Wis tirakna, yen mantep lan madhep mesti bakal bisa nulak kelawan lelembut iku mau. Ora coba balenono meneh. Ih. Adek-adekku Ibu Pertiwi. Sedulurku keblat papat. Paningaku Jatiwasesa. Dudu wasisaning manungsa, wasisane Kang Maha Kawasa. Rahayu, rahayu, rahayu. Wah, pancen bocah lantip. Pinter tenan, candhakan bocah iki.
dikandhani dhewe kok wis cementel. Ih, pangestunipun Wa Prabu. Iya. Rasa gunakake nut. Iya. Wis enggal mangkat to. Nyuwun pangestu. Sing ati-ati ya, Nggir. Janji kowe tanggon ayo tandangono telung-telu braja. Harimah balungmu. Adek-adekku Ibu Pertiwi. Sedulurku kiblat papat. Paning aku jati wasisa. Dudu wasisaning manungsa. Wasisane Kang Maha Kawasa. Rahayu. Wah, wah, kowe amang apa kuwi? Kowe amang apa? Ora nyono kowe bocah nom kaya isih nggawa donga ngalor ngidul. Wah, la iki pancen bocah komplit dodo baune entuk kebatinane ya mantep. Adek-adek wis. Barang kowe maca donga kuwi kaya dilolosi bayi wartotku. Kowe le ngandani sapa kok pinter temen. Ki sajake kancane mursid iki. Bangsa kebatinan iki. Paning aku wis aku trimo mundur wae aku. Aku njok ususe. Adek-adekku Ibu Pertiwi. Ayo. Ya kok wetengku mules kaya ngene. Iki jajake lomboke kokean iki lemes kaya ngene. Aku nyok limpane. Adek-adekku Ibu Pertiwi. Kaki Prabu, pangestunipun Wa Prabu. Jebul menika ampuh dayanipun donga panulak lelembat saking Wa Prabu kula tamakaken temah sami semingkir. Iya. Labet mantep madhep nggonmu ngecakake sekabehing kawruh apa wae ki yen linambaran mantep percaya lawan madhep mesti bakal kaiden dening Gusti kawula nom. Kaki Prabu gandeng semingkir bebaya marga. Ayo nggir kaslak dadi pengarep-areping pengwa tumuli nggakundur marang Praja Ngamarta sawi kula dherekaken Wa Prabu. Sigra jengkar saking Sasana Nalendra Dwaraka kelawan ingkang puturing Pringgandani ing cipta enggal kundur marang negari Ngamarta sinigek ing mangke wonten sandhaking lampah tan kaya kang ana madyaning Kayuwang Kanjeng Salaka Sang Hyang Guru ingkang lenggah kadhep para Jawata Durhandara lamun Candra panyayah peksi kuwung kang cumlorot saking Dirgantara.
Aninggih menika ta warnani gumelaring kayiwangan Jonggring Salaka. Ya kayiwangan Jonggiri Kailasa, ya kayiwangan Kilasa Purwa, ngundaran diri bawana. Suralaya, ya ing kayiwangan Paku Jamur Kataliwarna. Endahing kayiwangan Sarasah lan batur pansedaya akeh wilis linis pita gegapit wungu lir kuwung-kuwung angawengi. Wanguning kembang-kembang ingkang jenengan sami pineta saponta-ponta pepantane sarwa-sari pethetane pinantut hanet pinggir mangapit-apit. Pinintos papan-papan papane taruh diris lusun pasang-pasang ing gapura pucak jemurut sacengker gedene. Saking mandrange kekuwung nawung wilis lir teja Musudama. Renyep-renyep katingal asri madyaning kayiwangan Jonggring Salaka. Ingkang pinarak Palengkorna madyaning bale paparyawarna nenggih menika ta dewa dewaning para dewa. Kang awisik Sang Hyang Guru. Ya Hyang Pramesti, ya Hyang Pramesti Guru, ya Hyang Prameswara, ya Hyang Budipati, ya Hyang Nilakanta, ya Hyang Marting Jagat. Ya Hyang Marbudingrat, ya Hyang Paramasiwa, ya Hyang Paramertasiwa, ya Hyang Acintya Nirmala. Ya Hyang Pasupati, ya Hyang Pasuprabu, ya Hyang Mahulun, ya Hyang Manikmaya. Sesemek lembandini kadhep kelawan kami tuwaning para Jawata nenggih saking Sidik mangudalu dawa wisik Reksi Narada. Ya Reksi Kanika putra, ya Hyang Priyaprana, ya Hyang Dewa Reksi, ya Hyang Narada dadi. Ing wingking Jawata saking swarga dawana kang wisik Sang Hyang Brahma, ya Sri Maharaja Sundha. Sawetawis lenggahing Sang Hyang Giripati katungka swaning pandya Bathari Durga ingkang repepeh yayasata metarangan sesareng lawan ingkang putra Dewa Srani teka mangkono kagiat Sang Hyang Guru.
Tawing nyosinawung Sat sekara sinuci Punggian sang petari Yiwana mrem alangen Wang sang Iwang Giripati sang Iwang Manik Moyo Pasang Kalimantabe sinabeto nyila tuni kalpato ing Tulasari. Pukulun hamba ingkang marak wonten rasa paduka Hyang Pada pukulun. Bathari Durga Winantura Harja sowan kita munggah ing kayiwangan. Kawula nuwun inggih lulus Rarja pisuwan kula niskala. Wangsang sukem kula mugi kunjuk pukulun. Iya Bathari Durga wis ulun tampa. Dewa Serani padha Raharja. Kawula nuwun inggih pukulun dhateng kapundi?